apa slira murah krasa sak tenane aku setya ngenteni sawang jroning uripku jajal meneng to. Lah iya bocah kuwi lho, aku ganteng balek. Alek. Cah kene ora bolo belas. Bolo lho, ganteng balek. Kang tak tresnani tega rasa kangen tak empet jroning dadaku muga bisa dadi tamba liwat tembang kangen iki moga Mbak Sri katuraken lumantar Anida Pandak Jaten Jogorogo Wayah wengi udan krimis ora uwes banyu kang tumenes yen pisan sing nangis wong sing tak tresnani mengko ninggal lagi aku suwung jroning uripku yen ora ono sliramu rawuh Mas Yono. Yuk, Anida.
kok ninggalake aku suwung jroning uripku yen ora ana sliramu suwi lirih akhir tansah tutut kalbu rasa kang abot lewat tabrakan kok bisa ngerti nopo yo ae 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 yo yo liwat tembang kangen aku titip tresno apa pancen sliramu wis ora krasa liwat tembang kangen aku titip sayang tresnaku mring sliramu ora bisa ilang Mbak Sri matur gunging